tas kimplah kimplah rimbuk dawa Pak. Teng iki anak e dhewe no katimbanan panjenipun pamengku gak dipanggo wisma sapa. Panjenipun Mamain nama udarane Mamain. Mamain kang bengi iki no. Oh, ajate apa to Mak? Syukur mring Gusti Kang Maha Suci datangkan para sanak kadang mitra karo pitepangan no. Diajak nguyubi yang dados kabingahane. Oh, kabingahane apa wae mbok ajat kaniatane. Ora ana liya yaiku mbojo krama no, cara dhisik mbawai. Kang putra Mas Dwi Santoso ingkang sampun menika ngalap semah dateng ninir naning Ayulina Helina. Heeh. Menika anggere kaki bagus Dwi Santoso ingkang sampun ngalap semah dateng ninir naning Ayu Lina Herlina. No, karena Mas Kamalah kagungan putra wisan. Oh, wis kagungan putra to. Wis dhewe putu. Mula saka iku, iki ading menika pernikahane iki wis puluhan tahun sing kepungkur. 10 tahun sing kepungkur, la iki yang bengi iki dibawahi dibujuk krama, diwiwaha. Oh, ngono to, Mak. Ayo padha dipupuja dipupuji. Didongake muga-muga Kang Putra ingkang dipun pingai dalu menika pun syukuri dados baraya ingkang tansah sesinian atut runtut lir pindo mimi amin tuna kae nganti kaki-kaki nini-nini ya no. Oh ngono to Mak. Usahane diberkahi dening Gusti berhasil mamakin iki putra telu iki berhasil kabeh. Putra telu jeneng siji iku polisi. Oh, polisi to Mak. Polisi ya dadi aparat no. Oh iya, to Mak. Sing kamar loro sing iki Mas Dwi iki ngastane ten Telkom. Oh ngono. Terus menika ingkang Mbak Yuli niku malah dokter. Oh iya, dokter Yuli. Bisa iya ni bali awake dhewe kok no wis tau ngembali awake dhewe karo Mbak Giani barang kae ya melu. Sajake wali bagiane guys. Ya dhisik nimbali awake dhewe wis ping telu iki no. Nimbali awake dhewe kon silon ning latare iki Mamain dar menika durung ping mapan no. Isih siji wajibane. Muga-muga pinaringan seger saras panjang yuswa besok nek mulo kramane Kang Putra maneh nimbali awake dhewe sak rombongan ya no. Oh ya mel disungak-dungakke to. Ya. Lan bengi iki no, pamundhut ing tembang dicatke siji mboko siji apa. Iki ana sinom nyamat. Oh, biasanya sinom nyamat dicatke to. Sinom nyamate diasta ngriku. Sapa? Iki pesindene bengi iki ana pira, Mak? 5 cacahe no. Oh, 5 to. 5 tur ayu-ayu pabek. 6 kabeh. Nek sing kulon pisan kae ibune. Sih perawan nyok kabeh iki. Oh ngono ta Mak. Iki konjuk dumateng sepupine sepuh sedaya kemawon rumpun wonten marga kreta ngriki nangkung penggemar menika palapa ingkang wanci menika sami nyengkuyung sami rawuh wonten ing saking kawak wonten ingkang auta arisan saking pundi kemawon nggih pendengar radio Palapa nggih sami rawuh. Oh ngono ta Mak. Lujeng dalu dateng panjenengan pisan Ibu Intriyasih. Ingkang menika kaping kalih kunjuk dumateng menika Mbak Dokter Yudi. Dokter Yudi kalian Mas Ferry sugeng dalu sugeng rawuh sugeng Amir Sani Peringgit Purwo sedal natas mangke. Oh ngono ta Mak. Campur sari no. Iya. Sore malam sarut campur sarinan aja. Niko tiga katur mateng Mas Dwi Santoso kalian Mbak Lina. Ikang bengiki di Pak Arif Jono di Wiwoho. Oh iya. Ya sampai sekawan niko Mas Tri Mulyono. Nah lalu ini Mbak Yuni ya. Mbak Yuni ya sungguh dalu sementara sugi iki Mama Asih sugi iki Mang Estoni dalam niko, lagi Pak Ngatijan, Mbak Yayu, Sugeng Dalu Senglaras monggo. Borong gak Gus Senglaras monggo. Ribon,
Iya, apa dicaske. Meh nempangake sik siji bakal siji nok. Heeh, sing saka diwiti saka kulon kae. Heeh. Sinteng Mbak Yu asmanipun, dalemipun pundi? Saka nika niku kulon nika. Heeh, monggo diajeng. Oke, Wilujeng Dalu Yong Jange. Wilujeng Dalu. Derek Pitepangan nggih. Nggih, atur asma sinten, Mbak Yu? Nggih, nami kula Sri Ambarwati. Oh, Sri Ambarwati saking Juwono. Oh, Juwono Kota Kuningan. Nggih. Ya, nek ora keliru siaran radio Palapa wingi, ya. Terus sebelahe, sisi monggo. Oh, nggih, derek nempangaken Mak Cange. Nah, asma sinten, Mbak Yu? Giani. Giani. Nawang Sari. Jenengan iku ampun ditambahi sing api-api mangke mundak miring. Ngono. Mangke mundak kelarisen mengko. Mboten perkawis niku mboten kuat sanggane, mboten kapian niku. Malah anggrik-anggrik malah bahaya. Aduh, nggih. Kabutan jengen kae. Lah, nggih. Ya 11 biasa ya pundi? Saya pundi? Heeh. Menuju kenong panjur, nang panjur ngono lho. Kula saking Dusun Taman Sari. Kecamatan Telogomungu, Kabupaten Pati, Mak Cange, nggih. Jenengan pun gak ada nomor kula. Alah, dereng. Wek kula jenengan mbokke wek jenengan nggih. Alah. Aku lho nggih tadi pekewuh. Masukke jenengan niku. Nomere maksudte nomere kula niku masuk nomere jenengan. Mengko nek ana buta, ana job ya tak aturi ngono lho. Alah, mboten. Alah, nggih nggih. Mangke diparingi nggih. Dimasukke. Nggih. Tawek gandeng ngobrok jadi anak gerandong. Mangga dia jeng asap belai, lebih tepangan. Ya. Atur ya semua sinten. Jadi kulang ya derek pita pangan lagi. Anje, anje ya. Wajib gue. Gue derek pita pangan gue kalau Linda saking Yogja. Demak Kota Wali ya. Pengumuman radio Demak Kota Wali, saya atau jago nih bundul. Demak Kota Wali. Oh, ngoten. Je, suwun. Terus sebelah ini ki, sing dinak debleng. Apa sih cah? Nggih, Lujeng Dalu yo. Lujeng Dalu, Mbak Yu sinten? Asmanipun? Nami kula Tessa Yosita Dewi Krisna. Sita Yosita. Apa dong, Madam? Tessa. Tessa. Yosita. Napa? Yosita. Yosita. Dewi. Dewi. Krisna. Krisna. Wah, Krisna nih, Pak. Yang dua, Bu. Ada warna yang mengkono. Sembodo kali hawa itu. Ngantan. Senggel napa double? Senggel. Senggel. Dereng double niki. Teseh kuliah, Je. Nggih, teseh kuliah. Oke. Dan pundi kuliah pun? Kuliahan Universitas PGRI Semarang. Oh, PGRI Semarang. Jurusan apa jurusannya? Jurusan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa, trep nih, Bahasa Jawa. Iki Menteri Budaya Jawi ya, pas itu. Mata pucak-pucak ini moga-moga tenar ya, nak. Amin. Iya. Ya, padha karo gerandong. Sebelah itu sebelah ini. Sing lencer kuning. Iya, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu, Mbak Yu. Iya, dari tetep pangan, iya. Iya, asmanya Nami kula Intan Permatasari. Intan Permatasari, Intan. Itu kan kayak pating kerelip, jumbo kalian. Wondon ya, iya. Di dalam wonton pun di? Kerasa Bangsri. Saya kenyon apa sampun, apa lo kromo, boleh mama. Terus sanggil. Ya? OTB. Iya, iki lho, Ca, sing padha Joko-joko iki ana presiden loro sing jagenya iki. Anjir. Monggo pancasaken mereka wonten pamundhut kula wau sinom nyamat, diwiti saka Mbak Ambar kae diwin, monggo Mbak Ambar. Sinom nyamate kunjuk tempat sepupu-sepupu wonten iki, njeng dalu kunjuk tempatan panjenenganipun, para enggak nggih. Wonten Kang Yono wau menyaksikan pangkur ngendi caoske Kang Mas Yono Pak Jiman Jembres komplit pokoknya gini Mas Ngatijan wau CS sedek mawon wonten Mbah Surono wonten Mas Yogi sedaya Mbah Mono terus Mas Didi perang mau ya sedaya laras iki sedaya para pendhet wonten iki sugeng laras monggo sepuh sepuh sugeng pidhataken yuk dicaoske sinom nyamat monggo.
sing seniman sing putri seniwati kaya ning jodoh susah wae jembar-jembar parine lemu-lemu. Ah, moga-moga ora ana apa, ora ana penyakit, ora ana bencana alam. Senjalu Pak Nokin, SCS, wonten Pak Daim sing kawak niki, bolo-bolo kawak sing sami rawuh nggih. Wonten Pak Ngadiran, Pak Sanipan, Pak Menawi, Pak Tulus, sinten sinten ya. Komplit nih dokter iki sampe ping panggung nggih. Menawi tiap ala pas dhewe masuk gundang laras monggo. Yo bacotke, no. Ana siwa dami bareng ayo eksi para pemandang suara cendol ini tak dandan ini mau moga-moga ini lebu kabeh mau nganggir bari tak tas sama jadi aja sembrono ya bari tak tas neng radio ini semoga ngerotan lebu kabeh masuk gaya rem lebu punangan yang lebu tembongnya kepelaannya ya jan terus jasanya sih ngaruh jenis Mas Yanto sama Jeboro ya monggo kamlane Mas Edi oh iya yo Yuk.
pabrik. Dicaske sing nam nyamate nok. Oh, ngono to, Pak. Heeh. Iki pokoke nek ora ana jineman Lur Kambang tapangkur palarane ngurung arem Margo Werta iki. Wonten pamrih saking Kang Mas Yono wau menika pangkur palaran. Ya, iki dicaske to. Saya. Iki jineman Lur Kambang engko dirangkulake pangkur palaran kae. Wilu jeng dalu datang Pak Soleh tenan saking Montro ya rawuh. Oh, ngono ta, Pak. Ya. Siwa dahu dami mau ya rawuh. Mangestoni wingi iki aweh rokok. Muga-muga iki laris. Siwa dami iki tak aturke yogane mau dami nggih. Jeneng Ustaz dulu rokok dhewe. Nyemoga moga-moga. Didum nyegintir nyegintir. Nyegintir nyegintir rak dimani. Ya. Ayo menika wonten pamundhut ugi ki dalang kula Pak Ladu Kaliaman. Nah, tak pundi niki? Takinan iki. Kinan Pak Ladu Kinan nyuwun gending tayub kembang rawe gundal gandul. Terima kasih. Nggih. Matur nuwun rokoke. Nah, niki wonten pamundhut ugi saking sinten iki nggih, monggo maringi rokok. Selamat malam Ki Dalang di pentas. Saya minta gending atau lagu Caping Gunung. Nah,
buat keluarga besar Ibu Intriasih, selamat malam, selamat menikmati lagu ini sambil menerima tamu undangan. Single keluarga besar yang baru datang dari Jakarta, Bapak Dwi Santoso, Ibu Lina Herlina, kalian Bapak Tri Mulyono, kalian Ibu Yudi, semantan lagi Ibu Dokter Julius, Julius Tuti, Julius Tuti maksudnya, lalu Bapak Ferry Sitoring, Sitorus, Bapak Korea Ferry Sitorus, aduh, wolak malik. Selamat malam, selamat Hari Raya Natal 25 Desember 2019 dan selamat Tahun Baru 1 Januari 2020 yang akan datang. Tuhan memberkati, amin. Terima kasih, tertanda Bapak Sugeng APB, Haji Panglebur Bantolo, Margo Kerto, Telaga Sejuta Akar, Caping Gunung, 14 Buju Lemu, Bok Sica. Ayo dalam. Mbak Suro, Popok Bro Kelly ngerti jaske, ya, sabatir. Lajeng pun, menika saking kalih, Roro Junggrang, buat Bapak Ibu tamu undangan, keluarga besar, anggota arisan monitor Radio Palapa Wijaya Kusumat M. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng midhangetaken lagu menika. Sinambi menika angger sepi pasegahan. Sak wontenipun selamat Natal dan tahun baru. Semoga panjang umur. Amin. Tertanda Bapak Sugeng APB Margorto. Kajek wae nggih. Sesiji diwaca mengko ndak kesuwen te maca saja. Kan dicaske wan pamrih kula dicaske sik. Sing Kang Masyono sing ngersakaken pangkur paleran naono. Dicaske kono mboten talempen saking kru. Seniman Seniwati, Senibudo Jaya Tulung, Ringgit Purwo, Campur Tari dan Natal, sekaturakan Pambagyo, Wilujeng Natal, selama Desember Kalewu, Songolas, So Wilujeng Tumapak Ingwar Soinggal, Tuga Januari Kalewu, Kalih Dua Soinggal datang. Mugi Syekh Rahmat Tentrem Rahayu Sayang Gusti, Kabejan Kamu Gerahan, Kalu Jengan Kabagas Warasan, Tan Saka Jiwo Kasari, Wotening Sang Kita Sami, Amin. Monggo dicaske, Haji Niman Rekambang, saking diajeng Ambar Patirin, monggo. Iya, dicaske jeneman perkembang sik saka kota sik. Nggo mengitan-mengitan urut. Nah ya, kok dirangkul ke pang kok palan kae ya. Kunjuk dumateng perenggah sugeng laras monggo. Sepomin sepuh pinangkung menika poros ten budaya Jawi. Nggih. Nggih, monggo kok dicaske. Oh, yeah.
Iki sing Pak Mundut lumantar uga SMS no. Oh, saka-saka wae. Pak Sunoto sajake. Mbak Limbuk nyuwun gendhing iki duweke sapa? Kula Pak Sunoto, matur suwun. Iya karemane Pak Ardi iki duweke sapa Mas Gandrung iki ya. Pak Soleh tenan ugi rawuh. Dingersakaken menapa niki Pak Soleh niki ben dalu marakno isine. Dalem. Randa teles nggih Mas Jembres nggih. Ajeng nika saking panjenenganipun saka sapa kula diwaca Caping Gunung Jenggleng Pak Dalang saking rombongan monitor Palapa nggih kok dicaske Caping Gunung Jenggleng iki bagian giyane biasane nerak Mbak Lindawati ya. Lajengipun nika saking Bulontong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang menawi kepareng kula nyuwun lungiting asmara Dewa Tresna ingkang nyekar Pak Dalang.
piyambak nggih bok sija wani piro. Matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Lajengipun nika saking Kelawau saking nika bose lontong nak kawak to sing taune bali awake dhewe wayangan kae terus sosasine terus ngelunga minggah kaji nggih haji umroh. Kaji ya Mas boten umroh nggih. Lha nuwun Pak Togar, Pak Togar nderek yup jos kula Pak Markadi Karang Gundang Bos Ica. Nyuwun gending Sri Huning kula aturaken Pak Kardi Mbah Mendung Kedung Lamping Srobyong kinton parikan nggih ning ning Kedung Sang Bakpan kacang ijo nggawa tali nggawa tali duk ning ngisor wit pelem golek salak karo srikaya bojone Mbak Mendung Nawami tanduk sembuh ora iso maca aku ora patek kena diwaca aja ya ya. Ya, si Caske sibuk di Cina, si Yoji kedeng tembangi pun, monggo si Caske kono. Ayo wonten pamundut kalau bau, yang kerja akan anenggi, kalau bau wonten kembang rawi, aja. Ya kalau si Caske kembang rawi ini jangan khawatir. Ini kau tayap gitu, rawi nanti Caske. Ini kau wonten pamundut tugi, Pak Dalang, kulon nyuwun gending, podang kuning, kapeng kali, ngiting asmoro. Saking kulo, Pak Daim kawak Pak Daim kawak nggih rawuh nggih. Lajeng menika Bapak Dalang kula nyuwun gending pisan gubuk asmoro kaping kali sambel kemangi dari kula Pak Ngadiran Jambu Timur. Oh Jambu Timur nggih rawuh. Pak Ngadiran Jambu Timur nggih rawuh. Lajeng menika Pak Dalang kula nyuwun gending apa Roro Jonggrang kaping kali bojo lemu terus suka teki saking kula Pak Daim kawak. Oh Pak Daim kawak to sing tau nanggap pawek dhewe dijak ning kling. Oh iya wingetane to ya yo siji siji disauske kemana pamundut iki malu gandrung alias iki duweke sapa sih. Yo disauske saka Pak Sunoto iki malu sih. Ingkang dereng kacosaken latri sabar nggih inawuha ma'asobirin wong sing sabar iku dadi kekasih Allah mangkatan nggih. Ya monggo. Ya ditaske eta aturi jumeneng sing menika saka sapa? Ditas sing jumeneng sik iki gandrung alias iki duwe sapa? Dia cenggi ya ni ya. Monggo jadi support ta. Ya ya support ta. Seragammu mesti padha karo dalange tenan kono dalange ta piye. Iki wong dalange menika maliter kok. Maliter. Kudutke seragam kabeh sindene. Nggih. Dawakne sedano kabar. Oh, lho panci leres kok dalange menika maliter nyanyo-nyanyo nak kali sinden. Nggih. Daipun. Nggih daipun nak kali sing jedor blas ah. Nggih apa? Nggih. Lah yu nyuwun kula mau gunanipun nggih wonten pamundhut menika gandrung alias iki duweke sapa laras pelo kae. Nggih saking Pak Sumoto. Lah niki ya karemane Mbah Hardi, Mbah Hardi to. Nggih. Nggih sugeng dalu Mbah Hardi, Mbah nganu nggih Mbah Hardi. Bu In nggih ingkang kagungan kersa Mama Ase. Mama Murni mau pundi? Mbak Murni mau sing eseng kok drojo Pak Tomo wis ya. Ya ni. Pak Tejo. Wah, kakang niki pandemen-pandemen. Iya iya iya, jane rawuh. Mangestoni. Ya matur nuwun rawuhipun sedaya kawan.
Yuk dicaske. Gandrung arisan iki duwe sapa? Buka bonang dados yo. Cukup lima, sing loro sumbangan sama dalangnya gitu. Ulemane, ngamain gitu, ya. Serak gak rokok, tak sumbang si dan loro mah, tak tambahin loro aku. Nyanyoh gitu. Ayo meromo, ayo muka-muka itu paringi berkah ke setara rezeki, kok tambah laris. Amin. Nah aku laris, Mas Indol ya laris, ya. Mas Edi ya laris, ya. Laris-laris, mas gae, mas tembok ya laris. Terus niki pas kantong yang ngibet saka seporo iki ya laris aja. Amin. Yen nek cas iki joko siji
isana tamundut kan tembang kalau mau saka panjenengan sing durung tak waca saka sapa mau anjih menika jek saking panjenenganipun menika lagu pacobaning urip kok sija ditujukan kepada sapa Mas Sugiono Satpam PT Hanin PT Hanin aneh desain Indonesia Kulon Kuburan Margo Kerto Mas Listiono juga Satpam PT Hanin Desain Indonesia Kulon Kuburan Senggol Mas Yugi, Pak Surono, Pak Doyo, Pak Harjo, Pak Toko, Pak Mono, Pak Didi. Kiriman saking Sugeng APB Margo Kerto. Waduh, wong sak RT didaftari kabeh Mas Sugeng iku. Iya. Ya saksi jimbah kok cicin, ha? Ana pamundut sing dicaske iki mau apa? Nyagok sigrak menang iki pet pesane sing duwe gawe. Apa Tanjung Perak nanti ya Tanjung Perak sinten yang ngastan ini Tanjung Perak Mbak Linda nanti Pak Linda oke ya Tanjung Perak saking bukin sing apa mau dalam nih Tanjung Perak di Jaske kono ya Tanjung Perak di support jawab mengko jawab saya menang Mbak Linda Wati mengko pun lagi sama tuh di barat toh saya sehat seger kualasan pak lu ceng nalta pak saya enggak je enje materu bisa sang saya lari sang saya simplu simplu amin simplu mas tek ya simplu simplu lah masa sang saya simplu simplu jane pengen cilik lo pak tak eling eling pas pentas dan kawan itu jenengan dari sedalu Mbak Linda pas sang soyo laris lah tenan lo oh, amin sang soyo radro ndok rino bengi lo ini kalau tak semut pak menikam monggo niki makanya damat tumbas kebaya ini kertas temen yang kelarian kebaya eli oh ngatan aja mangga ya dicaske nje ngaturi pamuritan saking Anak Mama Kati, Mama In, Mama In, Putra Wayah, Abuyan, kalau bau ikan di Sun, Jawa Timur, Tanjung Perak, Tanjung Perak, di desa kebetan Tanjung Perak, di Jos Game, mangga, titik tuit, jeleng, yo, lelah, kalau kinten tasih, kanten setunggal ibu Esinden. Buatan gak? Mama In nggak udah malah kagak dalam, malah udah serat sangan nih malah gak. Lah kalau kinten gak bintang tamu, badai minggah, buatan panggung. Penerima tamu, bintang tamu. Sepinten mbah? Titit. Titit duit. Lola pak, kok jangan dibiarkan tak baleni nih? Narabas, narapenak narabas. Langgeng. Dipasake nggih, Pak? Nggih, nggih, nggih. Titit duwi. Ora ngono ada apa sih dengan Mas Tembong karo Pak Jidur? Kok saling bertatap-tatap mata? Tepeng telu ya, Mas ya? Marem. Titit duwi. Jiro lu. Ngono ya sih, Dra. Lah nggih, njaluke kok ya ping telu. Damar mati mulia Siti lungo pasir Sati mati semar menang
sing gole nika saking Guru Maswuti. Guru Maswuti nggih rawuh. Nggih rawuh Mas Haikal. Pak sapa ya? Pak Pri. Rapi wonten mboten? Pak Pri. Pak Benjon nggih. Nggih ugi sing saking Kawak. Ugi daya penggemar Radio Palapa. Nggih. Wilujeng dalu. Miring nggih, Pak? Kira-kira nek ini gak taksi ten ngajeng keburan mereka wonten mboten nggih. Mboten nanten. Anane apa, Mas? Ajang. Tanjung Perak. Datari. Datari sing melu sapa ngono. Dalem. Heeh. Wonten Mamain sing kagungan rasa ijak e. Nggih, Mamain ugi sedaya putra wayah. Putra wayah. Nggih. Pokoke seluruh keluarga besar Mamain nderek. Nika pun setunggal bes lho, Pak. Nggih, nggih. Ugi Guru Maswuti. Nggih. Pak Hardi, Mas Haikal, Pak Benjon. Heeh. Mak Lastri, wah gede. Ngarepol ya mak. Mama Asih mau dijalan. Mama Asih, nggih. Pak Sutir. Pak Sutir. Ya bener. Pak Sut, oh nggih ya mesti wong Bu Lastri nderek nggih Pak Sutir barang. Oh bener. Kan nderek taratan. Iki anggotane Palapa, Pak Sutir juga ya. Nggih. Ang binten mudara di Palapa lho Pak Sutir. Nggih, iki sedaya mawon nggih nderek nggih. Anjis, monggo. Semuanya boleh ikut. Siapa suka?
Sing cilik, sing gedhe. Sing cilik, sing gedhe. Sing gedhe. Sing kuru, sing lemu. Sing kuru, sing lemu. Sing dawa, sing cendhak. Sing dawa. Sing cendhak. Sing cendhak. Sing dhuwur, sing cendhek. Sing dhuwur, sing cendhek, Mbok De, Pak De. Bulek, Pak Lek, Kang Mas Mbakyu. Sedaya panjak. Nggih. Panjak ya dijak. Ya dijak ta mangke tempreto wayangan lho. Gandang win melu ya. Mbak Yani, oh Mbak Yani koncoku ya rawuh matur nuwun. Makane nderek regengaken suasana nggih Mbak nggih. Ninggal panggung Mbak Yani. Ninggal panggung nggih Mbak Yani. Triani. Mas Sam Cendol nderek ta mboten? Mas Sam Cendol. Ora, lha aku lek kemriko kudu karaoke nang piye? Semuanya pun ikut tanjung pera. Sidik edang ripik dan sidik podoroto ya ana sidik dem sidik ana akeh didum sidik aja pripun kembarawe nggih lho nggih ana kuda gandul kembarawe ku ya dicauske saiki MC Wadami mau sik ana Pak Sutir barang iki ya sing kok tak jaluki sumbangane ya ya sedurunge nek kembarawe disik ngadeg disik kabeh siji ya. Oh wonten pamundhut menika lungiting asmara, wonten gubuk asmara, monggo dicasake, wonten ugi pacobane urip monggo diantara nika tes kalih nggih. Monggo diajeng Tesa. Diajeng Tesa sinten mau sadaya dua ora kapal aku. Kok sepur darane ada asmane nggih. Monggo disupport to. Dipangi kau pak hormat support monggo ayo sana jumeneng monggo Ceng, Tesa. Nggih, dibarengi napa niki? Napa? Antarane wonten gubuk asmara, lungiting asmara. Nggih, pacobane urip mawon nggih. Nggih, pacobane urip. Pun nggih. Sing sinten niki? Oh, wah, mutune keliru, mutune mburi. Mutune mburi. Monggo ndakoni dong, diatur dong. Diatur dong. Mas Tuti, Mas Haikal. Sana diatur sana. Wah. Orang ngono iki mesti pengaruh garap aku apa piye? Kenapa mundut? Karo ngrungake iki. Rogo tak mas ayah buat Ki Dalang Sutiyoso saya minta lagu buat Ki Dalang Sutiyoso saya minta lagu Banyu Langit Layang Kangen Dinda Bestari ditujukan buat keluarga besar Bu In saking Mas Dwi oh saya Budi Santoso toh Kang Putra sing dadi mantan sing di iki Wiwoho sing dibujuk Rama. Nggih. Atur panuwun Mas Dwi nggih.
peparingipun iki ana anget-angetan jamu-jamu. Laben sehat ben anget-angetan. Ah, ya jaske. Iki mau apa? Mangono ing tengah sawana apa pacuk bane urip monggo sing Pak Sugeng ngabebi. Ya monggo Pak Sugeng pacuk bane urip secara usah dipikir usah ngreselo. Roda itu berputar mau petruk mau iso dadi ratu kok. Aja dumeh. Ya. Yuk. Thank you.
kasih. Lajengipun tasih wonten mundhut lumantar SMS wonten, lumantar telepon. Telepon ora iso nampa telepon nggih, SMS saged. Jadi jih menika saking panjenenganipun sapa-sapa iki Bu Rukmi sajake niki. Sugeng dalu Bapak Sutiyoso. Salam-salam Pak. Pak Soleh, Pak Sugeng ABB, Bu I, Busin nggih. Busin lan ugi Bunda Sulias. Langsung duyo, kemawon, Pak Waru Doyong Gubuk Asmoro matur suwun. Saking panjenenganipun nika Mbah Dukun Bayi sekuping karang ibu buruk nih Pak Warsan. Nggih, Mbah Suro popok buruk kali dicaske, nggih, mari casake Mas. Sedap nggih kesane nyatek kabeh bisa kirane. Kaja kuwatir tak taosi engko, nggih. Nggih, nggih sastu sastu. Ayo, semoga tadi saya samdun gue pokoknya. Anjir mas ya. Pak, aku nyuwun gending caping gunung ya. Makasih saking Sukilam. Dati. Saking Serabyong tadi. Ki Anam Sukilam. Serabyong, longgo. Kok dicaske sambel kemangi Pak sapa-sapa iki ya ya kok dicaske ta siji pokok siji ya diajeng iki sing Intan saya cedak dalang iki oh dalang kebagian juga ya siji kok ora usah kuwatir yo satu jeneng monggo diajeng disupet trotok trotok. Orang wonten lungi tingas para monggo pilih satu monggo. Monggo diajeng Intan Permatasari. Ya sing dalu. Lho jeng dalu monggo diajeng. Bapak Edare nambatan iki wau. Buten kertos. Kertos. Putrane Pak Sutir. Oh, derek. Oh, derek. Oh, ben ngancane dugale melu penyanyi dik ya, krune palapa. Piye ya, monggo ada jeng. Ada jaske kono wonten Gubuk Asmoro nopo Ulining Asmoro monggo. Ya. Ya. Gubuk ya, yen. Monggo, buka dhisik monggo, ayo. Gubuk Asmoro, monggo. Ya jeng Gubuk Asmoro monggo ta ada das mas niki sapa Yanto iki bote enggak. Oh,
dari ibu-ibu yang lagi masak. Mimik. Ana pamundhut sing sing mengku dalem wau sing pranggone dijangkari pirang-pirang wau sak bentoyong sak pondhongane mau saka apa-apa Mas Dwi mantane nok sing tibarigya dalem nika nggih kang ngersakaken kula wau wonten keroncong keroncange keroncongan yogane ben ngasuse dudut ya tak keroncongan sih ana Dinda Bestari Kota Solo dicasih kono kontur mateng pamundhut saking Mas Dwi kalau Pak Dwi bariki engko digenti tayub kok ben mleketer bolo-bolo iki para besan-besan siap sama to iki Mas Dwi aja kuatir engko bagianmu kok gondel gandul sedher piye mangga dicaske irama kroncong Dinda Bestari mundut saking panjenengan Mas Dwi ngantare mantane monggo dicaske yuk monggo panjenengan pun niki Mas Yanto. Para panitia keroncong, selamat menikmati, semoga terhibur. Hati tenang dari mayat yang dulu
waktu kita bertemu. Hati rindu bercuri sayang tidak retak patah jiwa tak terkali hingga dunia bestari. Maafkan dindaku kita lama tak bersua. Karena sedang membela negara yang terserang. Pada Mas Budi, hati tenang melambung. Oh dinda cuitaku, ingat beta riwayat yang dulu, aku beta bertemu. Hanya
dicoske saking Mbah Surono ngersakaken popok Bro Kelly dicoske kroncongnya sampun dicoske Mas Yudin kagem Mbah Surono Mbah Lastri lan sedaya porenggah Mas Jumadi bareng mau kok dicoske popok Bro Kelly iki bagiane giyane iki biasane iki langganan iki giyane ayo diajeng popok Bro Kelly dicoske ayo cok. Popok buruk kali kata Mbah Suro, maka. Oh.
Coba takon ya mak, kok mbok rewangi nongas nangis sing ngono kuwi. Sakno. Ono kerak nang nyawer ya, ya. Sik tak takoni. Dino paman. Sing ilang iku apa sing ilang kuwi? Kula ki jalan popok kalian beruk kok. Popok kaya bungke jenengan. Bungke mosokan popoknya tiang sanes kula tangisin. Oh, popoknya jenengan, ruke jenengan. Oh, sempat turut sokan dhuwur kono kali sini dhuwur kono mau. Lange abut-abutnya padus popok, paman. Oke, sempat turut sokan dhuwur kono. Sampun. Orang ketemu. Kok tak durung ana banjir iki kuwi. Nek menawa nek durung banjir malah ilang bapakmu iki. Nek kula ndak niku to paman radi bingung ngoten. Heeh. Bapake rupane piye bapake iki? Bapake menika nggih limaran paman. Bapake limaran. Rupane piye rupane warnane piye bapake? Ora ngono sing duwe popok kula sing mangsuli kok tiyang sanes kok. Menawa tau, sene tau tumen bapakmu mesti ki sing kaya. Kula daniko. Kula malah ra disujono kaya wonten sing weruh. Ana sing injen mesti kowe. Piye bapak rupane piye? Ana keliru. Wernine menika cemeng napa, Mas? Ah, cemeng. Cemeng iki ya ora disemu-semu coklat gedhe. Mbok ngoten. Cemeng-cemu-cemu coklat. Nggih, Mas. Lah beruke RW. Heh, beruke. Beruke. Bro. Beruke. Ora ngono jeneng anak tangkep kok ya kaya ngoten lho, Mas. Napa jenengan pun pirsa? Mboten ndur kali blas niku. Bruke niki bruk klopo gedhe napa klopo cilik? Nggih, bruke menika nggih mesti ageng kok, paman. Klopo gedhe. Nggih. Isana sepete ta ora, tang wis dipernis. Nggih, lamun winginane wonten panas nggih dipun pernis wae, paman. Kersane meleng-meleng. Menus-menus lho. Nggih, paman. Kok sicah. Oh, jenengan pirsa ta? Mau kita sih nemu yo grandong kita yang mau, cucak-cucak dandang nak nama Allah grandong kita nemu mau. Coba, coba nak tangkap nih grandong, coba tak nong grandong kono, tak nong grandong coba, ingin dong. Tak mau yo no kerembul. Kerembul. Tak tuding kanggo walasan nganti melur. Mana ya? Masih eman temen moten ge. Popok kalian bro kaya dicutek-cutek mangke nawaten sing suwek dos pundi. Sing suwek sing mangke nak bolong dos pundi wonten. Lah pas sing bolong ya nang tengah. Wis ndam ngancane mbok temu ya teko kene kono mesake. Wis nyok. Pek bro-bromu dhewe. Besone ndak kok bro iku ya sing ati-ati sing pernah cekek tak tedak ya. Mbah-mbah ning kali iki jae watu sing gedhe menora.
ana kali ana banjir ora banjiran ora katut banjir ana angin ora kanginan ngono ya ora katut angin nggih paman matur suwun nggih paman. Ya. Iki wis ketemu Bro lan popoke Adi Ajeng Giani. Wis ketemu. Saya kena pamundut kalau saya dereng wonten dengan dereng dicaski mau nak apa Roro Jonggrang dicaski nganggo pirsan golek. Roro Jonggrang terus ana kok Mbak Rawe ya. Dicaski kono siji pokok siji. Yuk tayub jenengan iki. Irama tayub monggo. Caping gunung yo jurup metu ya nanti dicaski caping gunung jenengan. Ya, di saat kayak gitu diselingi gitu tayub sih, monggo yang akan saya akan kalau bau Roro Jonggrang semoga jenglar jauh. Di sekti bondo masa
goyang ceng. Ketikane mboten niku Pak. Nek dereng wonten pokoke matur kalih Mama Asih panitiane mau. Ayo komplit komplit. Heeh. Wis pokoke iki komplit meriah. Dasare mamain sak putra wayah iki pancen lomo kok. Ah to. Waduh iki sogatane banyu mili sastu nuju prana aruh lungguh suguh gupuh wis pokoke komplit nuju prana. Iya no ngetangete barang gue mau dijangkari barang gue mau ya Mas Dwi. Kita tuh gak kayak moga-moga barokah, moga-moga berkahi Gusti. Kita maksudkan beripat kali ganda, amin nanti. Apa pengrawit di wong tamu duduk yang jadi cowok saking lalu saking Pak Ladu lho wawin sehingga no perangku ini rokok lantara siwa dami wawin ya saking lah mau kembang rawi eh, kembang rawi di cowok sekarang gondal gandul, gondal gandul ini bagiannya Mas Sutir ini gue bariki wonten caping gunung ya jengkeling mesti dicauske ya serantau sautan monggo yuk kembang rawe monggo Thank you.
banjur ngomong Jaske, Pak Mundut kembang rawe, kiyong kentil. Oh, sama Pak Ladu tau. Ya, yang turut di Jaske, Jaske juga kasih ji. Kenapa Pak Mundut caping gunung jengleng mau di Jaske, no? Oh, iya, iya. Kenapa Pak Mundut paping gunung jengleng di Jaske? Kenapa ini ke podang kuning ya di Jaske? Sama-sama tawes, ya, cih. Nah, podang kuning, ada pang, ada ini. Caping gunung jengleng nanti. Yo iki bagiane sapa iki? Diajeng Lindawati ya coba-coba. Diajeng Linda ya sing tengah. Ayo Cok, heeh. Ayo Cok disebut ya sanipun. Kok panggil.
Ya jeng, Mindu. Mindu nggih. Ah. Ya ya, Mindu. Piye Mas? Podang kuning. Ya ana pangtu podang kuning kok diraske, ora usah kuwatir. Yo, jam menika caping Gunung Cindang piye? Oh nggih. Lelah. Bisa kayak Pak Nokin yang sangat duduk di kolbe di Caske ya. Ayo teh duduk lek teh. Kayak biasanya niki Mbak Giani. Ya saya bisa sekali sekali ya. Ya. Foto kopi ini Giani. Sekali duduk lek. Mang Loro, ngono mas. Gini niki katanya nek mboten tiang kali lek duduk lek niki. Kirang marem nake ndak etok-etokan Mbak Giani. Oh ngaten, monggo. Ayo berdua, mangga, Pak. Berdua oh, lebih enak. Dijejer yo. Dijejer yo. Dijejer ngono yo. Gedera-gedera dijejer. Eh maju diajeng Giani yo. Marga Kerta menika nek mboten jenglingane Mbak Giani mangke ndak impen-impen. Oh iya, ya. Yo, diwiti saka Jian Giani napa saking jenglinge mangga kentosan mangga. Saben bengi nyawang apa dia, Jeng? Mendua ya Pak ya, jangan tenang. Orang sebal itu. Seruat kan mas, kayak iki loh, poyah tahun baru, langsung jiar. Proses Natalan. Ayo. Pacitan.
mau kurang ditambahi si, Mas. Gandeng ana tembung 2020 mundak kok ya terus semangat ya Mas ya. Iya iya, kebal tahun baru. Kayak Upin Ipin. Kayak Upin Ipin sing napa? Jidur karo sing ngendang. Waalaikumsalam Pak. Nggih badhe kepanggih sinten? Ya, nah. Panas. Zaman berjuang.
kudu payung no. Oh, zaman perjuangan kae cabe godhong krok sing saka godhong aren blara aren kae. Kalau kucire kae. Ayo. Sakrep bisa. Dadah. Timbang, iya. Jadi cas kena, kita menikah capek gunung jengleng, bacot ke rupa-rupa, iya. Ada podang kuning, ada gedruk, iya. Aja, nama tenan. No, dago mak, isya napa mundut, iya di cas kecil buka siji. Gimau, ada yang kerasa lagi, wanten, anenggi, sambel kemangi, iya.
Katur ki dalang, kula nyuwun sekar podhang kuning kawas sampun saking kula Bapak Bito. Dokter menika Dokter Andes. Iya iya. DRS iya iya Dokter Andes Bito. Iya. Iya sebolo sambel kemangi wonten. Ayo dicaske. Lajengipun mesti wonten pamundhut iki. Lajeng menika saking panjenenganipun Mama Asih saja iki. Pak Yoso. Heeh. Ngendikane ngantene limbuke dilanjut. Nah, masalah lakone enggak selesai enggak apa-apa masalah. Sing toe raya rampung-rampung. Saking Dewi Santoso. Iya. Sing penting lak Petruk dadi ratu, terus dadi ratu sore ya. Petruk kan dadi ratu. Terus wonten bojo lemu saka Pak Sunoto. Nah, bojo lemu Mbak Limbuk matur suwun dia mesti caske. Terus wonten kalau wau apa iki mau nak sing sakit sambel kemangi jatuh sik yo. Sing rada keras-keras sik. Iya iya. Sambel kemangi ini sapa sing nyambel iki? Sing asta ulek-ulek sapa iki? Mbak Tesa. Nah, dia jeneng Tesa. Jeneng Tesa sing sik mudho tumaruna. Iya iya iya. Ya, ya dicaske. Ya, cang. Rutuk rutuk rutuk. Cowek atau mboten jenengan? Dalam? Ngasto cowek atau mboten? Nggih, beto cowek ning mboten beto uleke ya. Ba. Ulek. Lah kok ngertos nek ombu ning. Ya wong cowek ra nggo ulek. Dalam? Oh, arti mundut ulek kok cah. Ya besok tuku ulek-ulek ya nggo nyambel dhewe nanti ya. Nggih, menawi diampili nggih mboten apa-apa lho. Kok si cah ngampil ning grandong, grandong lho. Buatan daerah seneng-seneng ombo-ombo jare mau. Ada ulek-ulek lalu. Katosen. Ya nyambel ya dak ya. Mat nyambel ngutan gunung piye carasane ya apa monggo. Ya sambel kemangi. Terima kasih.
mundut saking Mas Dwi yang terdijas ke bawah nggih. Iki banyu langit kalian layang kangen nggih ta mek siji. Kosen siji Mbak iki Intan. Banyu langit sik deh, banyu langit riyin monggo dicaske saking Mas Dwi mantene wae lho. Oh, berkah nggih. Iya. Berkah ya. Hmm, dalem ngalah berkah. Oh, ngalah berkah. Nggih, banyu langit. Ah, banyu langit ngalah berkah. Hmm, iki mau didane sithik kok. Oh iya. Banyak diarep-arep wong akeh kok no Jawa iki wingi tak suwun seminggu sedurunge menawi Gusti paring Jawa mugi kaparingaken sak dereng sak sampunipun dalme Bu balem dalem damele Bu In lho kan matur Gusti dene sedaya kula kersanipun Gusti kang kelampahan nggih nyatanipun diparingi terang dua malam matur nuwun Gusti monggo dicaske nak. Buat Mas Dwi yang dari Jakarta. Saking sing duwe bokong semok se Indonesia coy. Masuk Nesa Yosita. Hey!
sawise Banyulangit. Marmaya ucul, Mas Ngadiri, Ngadiri gareng. Oke, iya ya. Marmaya ucul dituruti. Tambah siji sik ya, tambah siji. Ana Pak Mundhut iki dicaoske iki mau gudal gandul. Maksudnya tak teri anu wonten iki Mas Mundhut iki. Maksudnya wonten mboten iki. Sampel wangsul. Marmaya ucul, balen Marmaya ucul ya. Selingi balen Marmaya ucul sing ora nganggo vokal sik. Iya. Ya ya. Marmaya ucul sik monggo diculi diculi. Iya karemane sapa? Buruk mi kan. Ya ya ya. Ya. Marmaya ucul dados semerat. Ayo Mas Kadiri gareng. Aja bias dari mana terlalu ya tidak pelangi mas Jumadi ya mau kendal suwo ora ngarapati kertoro ya balen balen yuk eh jantusi gending barungan yuk balen yuk Bang Mati dulu. Ayo ingat diri sing jadi setanan Giani sing mentol yo. Oh,
jabras tau sih, jabras tau. Pak Abang Rawit, pun tepangan Pak, usuri mau run tepangan, kalau olahraga tanpa rupa, mereka perksori niko jalmo, perksori ibu kayu, ini kau tiga w jalmo menu, menu soal menu no, gimana saya nopo mundut sing dulu dicas ke mau sore, dicas pesisan, diketayu pesisan, bedon daplang pesisan, ya. Ah, ya iya. Di Saske wonten mari Pak Mundut kula wau 8 10. Monggo nepakkan di bedul iki mbang kopi di Saske juga. Yuk, 8 10 terus yo. Ya ndak lari. Ayo bedul kan mau karo di yo. Jajeng ngambar iki. Astho yo. Kumeng gonjeng langit lap-lapang rebut kona rapat di ngawonggo Yeah.
Wis biasa rasane. Ki mau nok dicoske. Ki 810 bablaske momong. Oh, ngudangan to, ngudang putrane. Iya. Lah niki nok ana pamundhut iki saka tuan rumah Pak Yoso nyuwun lagu Kalung Mas. Nah, tuan rumah. Ayo dicoske. Iki ana kalayang kangen karo tuan rumah Kalung Mas sing dereng. Monggo diajeng iki Intan ya. Ayo. Ana iki mau layang kangen karo Kalung Mas. Monggo dicoske. Monggo terus dipanake kundur iki jam setengah loro iki ya. Anyar pangapunten nggih. Ripek Kidang Raja sithik Pandhara. Nggih. Monggo dicoske penting nek dadi ratu. Ya. Ya. Yo. Monggo. Kowe sing ringi kelarani atiku. Thank you.
nuwun. Saya kurang setunggal niki amrut saking panjenenganipun Mas Dwi. Heeh. Niki dikersakaken menika pamer bojo karo 1001. Heeh. Pamer bojone mon nggih niki Mbak Giani niki. Bar niki menawa nyuwun pangapunten kripik kedhok kripik sithik padha rata. Nggih. Kaceritane wayang ditokake. Yuk dicaske nak kanggo pesan golek putri mengko. Lan niki saderengipun pesan golek putri men amrut menika saking Mas Dwi. Katujuaken kagem sederek-sederek sedoyo ingkang sami mirsani matur nuwun rawuhipun ngapunten sedherekipun nggih saking Mas Dwi niki yang mantenipun monggo dicaske kaya pamer bojo diajenggani monggo. Matur nuwun Mas Yanto bersama Sindenya Indonesia karya sesarengan iya nih sedot mati aku ten saya nipun panjang-panjang ini panjang seneng nipun nyanyi juget ho ho hei hei hei.
Jan. Lagi ngatakan apa nuwun nak? Dabo nak. Kripik kerja rojo sitik Podoroto. Cadong duko sedaya kawinasan kawula. Menika bareng kangge kapisan golek nggih mangke saged sambung goro-goro nggih menika ladrang semoyo monggo dados yo nyuwun pangapunten sedherekanipun yo. Lawau mancing jam 8 liwat sithik mengko jam 3 liwat sithik rampung. Kewajiban no. Ya, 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 ya.